Niki ibunipun Mas Rafiq, Bu Mulyati kalian Pak Ari Waluyo menika sampun sae netepi ibadah umroh wonten bulan Ramadan. Lah niki kula lan jenengan wajib ndongaake slamete donya lan slamete akhirat, lancar perjalananipun. Ing mongko ibunipun Mas Rafiq nggih menika Bu Mulyati netepi umroh menika mung ndedonga nyuwun dhateng Gusti Allah perjalananipun Pondok Al-Busairi menika pingin dipun ridhoni dhateng Gusti Allah. Lan iki perjalanan umroh menika wonten tanah suci mung pengin ndongake kula lan panjenengan sedaya anggenipun nguri-uri Pondok Pesantren Al-Busairi utawa panggenan sing sampun dipun damel dipun trukai dhateng Mbah Robi Maifulo. Niki fungsine tiyang sepuh nirakati anake kanthi dados panggenan ingkang manfaat. Niki muga-muga estu kula lan panjenengan dados seksi nek panggonan menika panggenan ingkang manfaati kangge umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salajenge estu kula nyuwun ngapunten kathah lepate perjalanan ibadah wonten Pondok Pesantren Al-Busairi menika sing awale kenal anggenipun cocok lan boten cocok, kathah omong sing boten sae, kathah omong sing nyengiti napa damel ati sing boten pas. Niki saderenge kula lan jenengan nglampahi puasa wulan Ramadan estu kula nyuwun ngapunten nggih niki ngoten niku mawon sebab ibadah kula lan panjenengan saged ikhlas saged dipun tampi dhateng Gusti Allah nek atine niku pun ikhlas, hubungan makhluk kali makhluk saling memaafkan, saling legowo, mboten wonten setunggal unek-unek lan iki. Mongko kula kathah damel sing boten pas wonten ngarsanipun panjenengan sedaya. Niki boten imam jane ibadah sareng-sareng. Muga-muga estu kula nderek guru sing dipun masuraken kewaliane saged kula ndonga ya Allah nek shalawat Jibril menika mboten manfaati kangge umatipun Nabi Muhammad terutami khususipun kangge kula lan panjenengan sedaya, kula monggo dipun dodot nyawane utawa dipun cabut nyawane ampun dangu-dangu nek majelis niki shalawat Jibril niki boten manfaati kangge kula lan panjenengan sedaya khususe kangge para santri Al-Busairi. Nah sebab dawuh pertama niku nggih didik ruwe para santri lan niki niku sanes santrine kula, tegese santrine Mbah Robi, santrine guru-gurunipun Mbah Robi, santrinipun Mbah Munawir, santrinipun Mbah Halim Maksum, santrinipun Mbah Hamid Pasuruan, Mbah Busairi. Lan niki kabeh sing mapan wonten mriki mung minangkani titipan santrinipun guru-guru kula lan panjenengan sedaya, gurunipun Mas Rafiq, gurunipun Mbah Robi lan sedaya masayih ingkang terlibat wonten pondok menika. Ing mongko kula mung netepi tanggung jawab melu mbok-mbok dungane dipun tampi dhateng Gusti Allah, urun nguri-uri ngrembug shalawat Jibril kangge didik ruwe para santri sing sampun mondhok wonten Al-Busairi. Nggih ngoten mawon, wallahu yaqti bi badi wa firah li walahu bi darajatil akhirah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.